Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki tanggal 2 dinten Kamis, Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Boto Majasto Tawangsari Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Cikal Bakal Desa Boto nggih punika Eyang Singobata. Menika makomipun sing wonten cungkupe nika. Niki Masjid Anur. Masjid Anur Boto Majasto. Lah ten ngajenginipun makam Cikal Bakal Desa Boto nggih punika Eyang Singobata. Kula paring pirsa monggo. Niki dintene dinten Kamis tanggal 20 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Boto Majasto Tawangsari Sukoharjo. Badhe sowan Eyang Singobata, Cikal Bakal Desa Boto. Saged lewat mriki. Menika makomipun Eyang Singobata. Nembe dibangun niki 15 Januari 2025 nembe mawon. Menika makomipun Eyang Singobata. Ingkang babat Cikal Bakal Desa Boto Majasto Tawangsari Sukoharjo. Menika makomipun Eyang Singobata, dulur-dulur. Informasi dulur-dulur, mbok menawi Cikal Bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-share lan di-like. Niki dinten Kamis 20 Maret 2025 Cikal Bakal channel mangke sowan dumateng para sesepuh ten daerah Sukoharjo, ten daerah Majasto. Mangaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal channel. Matur nuwun.